pengabdian. Salah satu jalan pengabdian kepada warga masyarakat yang membutuhkan. Pak, ini sampai gak dicupuki, Pak, yo? Mboten ya, Gambang Pak Marji. Endingan ora. Oh. Nyapa? Lho wong silaturahim. Saya kesini silaturahim dulu, mau ketemu sama jenengan. Niki anu to, Pak, bocor sedanten to? Sampean iki paham permainanku piye to, Mak? Aku lho ora paham piye to. Ngobrolnya ngarepe penak. Wah, wis lah ora usah kene aku males aku. Sik to, sampean kok paham permainanku, emang saya bermain permainan apa? Saiki mung ning Taiwan wong ibaratnya aku ning luar ibaratnya ya. Nggih, nggih. Aku kata billahi ngalim. Ah. Ora kena. Ayo nang jopo. Ayo. Sik to, aku ora usah. Ya ayo. Ora usah gondol-gondol. Ora usah. Masyaallah. Woi, kowe mau ngendi mau? Anteng lho. Bismillahirrahmanirrahim. Syai. Hujan deras. Nggak apa-apa, hujan deras juga untuk memberikan pelayanan kepada warga. Dapat orang belajar baik, hari ini kita akan bersilaturahim. Urangnya besar. Sudah lama juga termasuk pasien dengan gangguan jiwa. Hari ini mau kita cek, kita lihat. Kalau memang nanti bisa kita rujuk, namun kalau memang orangnya mau nurut, saya bawa pulang ke rumah saya, tidak masalah. Ikutin terus kegiatan kita hari ini. Monggo, Pak. Kula riyen napa jenengan riyen, Pak? Sampean dulu. Bun. Trisan riyen nggih. Dalam? Ya, enggak apa-apa. Kenapa harus pakai payung? Wis sampean, Pak, sini payungnya, sampean sini. Sini. Udah, yuk kita berdua. Tak masalah hujan. Karena ini merupakan pengabdian. Salah satu jalan pengabdian kepada warga masyarakat yang membutuhkan. Pak, ini sampai gak dicupuki, Pak, yo? Mboten ya. Tinggal sama siapa, Pak? Sama bapaknya. Lanjenengan apanya? Saudara lah ya. Punya adik, punya anak saya. Punya adik, punya anak saya piye to manggil, Pak? Bapak iki duwe adik, terus adike nggih. Bapak iki berarti karo sampean apa hubungannya? Mas, Lihat sini, di dalam sini. ada dang. Ini ya, ini. Wah, ini. Ya. Tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Mas. Mas Dadang. Ampun. Di slot, Pak. Mas Adik, lewat sebelah dia. Oh, bisa. Bismillah. Yuk. Mas. Ayo, enggak apa-apa. Kita masuk yuk. Sampean yang tahu, nanti kalau aku masuk, dia nggak tahu sopo gitu. Kayaknya enggak pangling. Pangling sama saya. Assalamualaikum. Pak Pomtari. Pak, ajengi sowan ten Mas Bambang. Mas Dadang. Mas Dadang. Menika. Niku. Menika. Sampeyan
Kula Pak Purnomo, Pak. Nggih, saking Polres Lamongan. Lah pundi, Mas? Mas? Mas Dadang. Ora silaturahim kok. Piye kabare? Assalamualaikum. Pak Purnomo. Piye kabare sampean? Salaman dhisik tok ketemu dulu kok. Nah. Sampeyan ngerokok apa ora? Salaman ngene lho, Mas. Nah. Mboten ngerokok, Pak. Mboten ngerokok. Mari karo aku lho Mas Dadang iki. Aku Bambang Pak Marji. Jenengan ora? Oh. Lho wong silaturahim. Saya kesini silaturahim dulu, mau ketemu sama jenengan. Bikin anu toh Pak, bocor sedanten toh? Nggih Pak. Masa? Rumah ini besar loh ya, MTK-nya 2 di dalam. Anu, Mas Dadang ini sama bapak itu ini Mas? Nggih. Nggih, kali jenengan mawon. Lah ibuke pundi? Ibuke pundi? Meninggal. Ini bawa jadi. Mas, saya mau ngobrol dulu aja di depan yuk, monggo. Lah, aku gak ada kepentingan loh, samanya apa? Duh, makanya saya mau silaturahim, mau ngobrol sama jenengan. Enggak usah. Duh, saya mau nanya-nanya, masa nggak boleh? Masa jadi video dong, ini apa? Enggak, masa saya silaturahim nggak boleh? Lah, enggak, ora kenal kok. Ora kenal. Loh, makanya saya Pak Purnomo, saya dari Polres mau silaturahim sama jenengan. Loh, kan ya persisnya apa? Enggak usah, ya paham. Ya paham gimana maksudnya, ayo. Ya orang ngono tapi kan ya ora sah ngono-ngono kuwi. Ngono-ngono kuwi piye? Aku ya paham aku ya. Piye sih Pak? Sampeyan paham piye? Sama enggak salah kursi lah. Wah, kira nyapa kok ganggu. Loh, memang sampeyan ora ganggu sing ngomong sampeyan ganggu sapa? Lah aku enggak butuh silaturahmi. Loh, wong urip yo silaturahim yo penting loh, Mas. Saya tujuannya di sini silaturahim sama jenengan, saya mau silaturahim, saya mau komunikasi sama sampean. Saya mau komunikasi sama sampean, saya mau nanya-nanya tentang sampean terkait sampean. Kalau saya nggak ada kepentingan, nggak mungkin saya ke sini. Gitu loh. Makanya saya ke sini ini tujuannya saya silaturahim, terus saya mau nanya-nanya jenengan. Gitu loh. Ya, kalau saya nggak ada kepentingan, ya nggak mungkin saya ke sini. Gitu loh. Ayo, monggo di depan ngobrol sama saya. Mama. Duh. Aku ora ada kepentingan lah sampean loro to. Lah sampean arep nang ndi ku? Ini apa iso? Arep iso. Ya wis nang wis. Lah iya wis ono sampean. Lho jarine arepe cuci kaki ya wis nang cuci. Ora usah, aku kok ganggu. Duh. Yo aku enggak butuh silaturahmi harus sampean. Duh wong urip nang donya kok gak butuh silaturahim piye to? Enggak apa-apa. Ini ambrol loh ini. Iki sewaktu-waktu ini kalau ambrol bahaya nih. Sampun wisune Mas. Apa? Wis mari. Sampai cuci kakinya sudah selesai. Enggak, ini Masnya kan yang penting pisaunya udah disembunyiin semua. Siapa? Bang aku ngenteni sampean. Enggak perlu aku ora. Saya ini datang ke sini ada tujuannya sama sampean. Saya mau ketemu sama sampean, saya mau ngobrol sama sampean, penting. Kalau nggak penting nggak mungkin saya ke sini. Gitu loh. Kalau nggak penting saya nggak mungkin ke sini. Oke? Nah, ayo.
Sampean enggak tak papain. Loh, aku paham aku ki. Pahami piye coba? Sekarang saya tanya kalau memang jenengan paham, sampean paham enggak saya kesini ngapain? Lah aku yo ora paham. Lah iya mangkakno kuwi ben paham. Masalahne aku yo wong iki kena permainan urip ngono. Aku ki lek ora nyapo lah aku. Sik. Sampean ngomong kena permainan urip itu permainan kayak apa? Lah ya wis paham aku. Duh kok paham maneh. Saiki mu aku ning Taiwan nyapo njajal ngono. Wong kabeh do gendeng kok. Wong saiki sampean Kok pada gendeng iki piye? ya wong yo ora usah ngono. Sik, saya mohon maaf. Saya enggak ngomong sampean gendeng loh. Lah aku yo ora sampean ngomong gendeng kok ya. Loh, lah iya kan ngomati privasiku dong. Aku enggak mau sudah. Oh, hak asasi mana sampean aku ketemu. Kesampean ora gelem reh padha ae. Sik. Piye maksudnya piye? Coba to. Maksudnya piye? Sampean ngerti hak asasi apa ora? Ya. Lah iya lek pamane sampean ketemu aku enggak mau, Pak. Ya. Ora wes. Heeh. Punya hak asasi, punya privasi wong. Ora kok ngono maksa. Oh, dari mana ya? Loh, saya nggak maksa, Mas. Saya datang ke sini silaturahmi. Kalau saya nggak mau, saya mau ngobrol sama jenengan. Lah aku nggak mau ngobrol. Nggak mau ngobrol? Kalau saya mau datang ke sini nemuin jenengan, kalau ada tamu wajib nggak? Bapak saya. Loh, wong bapak sampean ini ngundangi aku gawe sampean. Enggak enak aku. Wis aku enggak aku alergi teknologi. Alergi teknologi apa to? Alergi teknologi apa? Wong sampean iki diomongi apik-apik kok. Yo guyu barang ngono lho lha apa? Oh, dicekel to. Ora nyekel lho, ora. Yo. Kok aja njotos to, wong Pak Pur ora lapo-lapo kok dijotos iku. Nek dijotos kok malah ora oleh. Ayo jotos e. Ora. Lek aku ora jotos kok. Pengen jotosan malah. Ora oleh Pak polisi kok malah jotos ora oleh. Urip iku, Mas, urip iku silaturahim sing apik ngono lho. Tapi aku wong kena permainan urip. Aku ki Mas, sampean Taiwan wis tak hindari wong kabeh aku wis bingung ngono. Sik to aku takok. Sampeyan nang Taiwan kena masalah urip, kena masalah apa to, Mas? Ora, koyo sampean dibergur polisi yo. Enggak maksud aku ki paham aku jalur urip kuwi paham. Kok sampean jalur urip paham? Aku iki kancane sampean apik, Mas. Lho, Ces. Lah apa Pak polisi? Aku Pak polisi ora ngejar-ngejar ora. Lho, Ora nyapa-nyapa tapi aku gah ngono. sampean kena permainan urip apa to, Mas? Wis paham-paham aku lah. Aku seneng wong. Paham iki pahami piye coba sih? Enggak usah tak omongne lah, aja koyo wong goblok kae lah, aku cah bayi ngerti kok ora. Lho, sik to. Sampean iki paham permainanku piye to, Magdi? Aku lho ora paham piye to. Aja ngono ku lah. Ngobrolnya ngarep ben aja. Wah, wis lah ora usah kene aku males aku. Sik to. Sampean kok paham permainanku, emang saya bermain permainan apa? Saiki mung ning Taiwan wong ibaratnya aku ning luar ibaratnya ya. Nggih. Padha ae kaya sampean ngono kuwi. Lah apa emange? Lah ya aku paham aku ora wong goblok, tapi lek wong ora sanggup apa ya gelem nglakoni ngono lho wong. Oh, sampean iki nglakoni ilmu ngono to? Wah, aku semangat digoblokne wong ya ora apa. Tapi aku sepurane yo enggak usah tenan ambak privasine dhewe. Sik to. Iki nang Indonesia, Mas, ora nang Taiwan. Iya, Aku ki polisi Indonesia, ora polisi Taiwan. Kat mau kok paham terus. Ora, maksudku ki dalam perjalanane ora ngono aku yo ning kono yo padha ae ngono lho. Wong Indonesia yo akeh. Lah iya wong Indonesia apik-apik to. Kabeh sampeyan ngono kuwi yo ngono kuwi ora ana beda. Nah. Sampeyan tak takoki sampeyan pun nikah dereng. Lah aku enggak pengen ngono-ngono kuwi. Ora pengen nikah? Ber-ber itu anu kah. Aku gas. Loh, masa wong urip ora pengen nikah? Oleh siji ora apa-apa, Mas. Nek siji ora apa-apa. Ora mung syarat-syarat ndek apa wong. Oh, sing seneng sampean iki wong akeh. Lah ora ngono apa aku gendeng. Apa ya ora gendeng mesti aku ora gelem ra metu ha. Sik to. Sampeyan kat mau kok ngomong gendeng-gendeng sing gendeng sapa to? Ya aku ora gendeng lho bagiku wong stres wong kabeh bagiku. Bagine sampeyan wong kabeh ku stres. Berarti sampeyan normal. Iya kelas ya. Oh, kelas normal. Lah iku ngono lah aku lek ora disenengi wong akeh nyapa lah aku ora gelem metu ha. Oh, berarti wong-wong iki padha seneng karo Saiki sampeyan. njajal wong apa enek sing wani aja takon jotos sih enek sing gelem kok. Lah lha apa kok jotosi Ya sampeyan? wong iya tak lolone ibarate wong aku. Sik. Lah nek sampean dijotosi ya sing jotos iku salah. Sekarang tak takoki sampean takon jotos aku gelem apa ora? Ya larane salah sampe larane ndang. Lah makane aku tak ngomong assalamualaikum baru dibales apa nek aku ngomong ini. Assalamualaikum Kang. Nah dibales apa? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terus nek koyo ngene iki, sampean delok niki. Ya sampean delok ya coba. Nah,
Ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Iki tulisan Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil alim. Ora kena. Nah, ayo nang jopo. Ayo. Sik to. Aku ora sah. Ya ayo. Ora sah gandul-gandul. Ora